Bes. Nek tak ndi iki, Bes? Kayane iki deh. Ya apa iki? Ini wae lah. Ngono lho. Halo, teman-teman sedap malam. Sesuai requestan kalian di komen YouTube sebelum-sebelumnya, kita grebek rumahnya Kak Budi. Kak, Mas, Mbak, Mbas, ya kuwi lah pokoknya. Kak Budi. Ning endi ya wonge kira-kira? Nek iki kita piye iki? Boyak ben ning dalan wae. Kita langsung aja, ya ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Wulan, rene. Malah, dia wis teko kene ora? Wis lah, aku mau muter-muter ning kono lah. Muter-muter. Heeh, gondang kan lho. Gontel lah. Lah dek gontel barang ora? Lah, pitik nganu ning bengkel kok. Oh, di bengkel. Motornya ning bengkel. Walah. Lagi apa, Pak? Lagi iki lah, apa iki jenenge, prei tanggapan ya biasa lah. Lempet-lempet klambi bar diumbahi kan ana kebaya sing lagi bar diumbahi kan. Oh, kan sing apa kan? Iya. Iki lempet-lempet kebaya. Kayak akeh, Bes, lihat ini. Ya ampun. Kayak jadul yang itu. Oh, ini jadul. Iya, karena mau tuh lho, rada jadul kan. Warnanya pun mentereng ya, Mentereng teman-teman. Jering ya. Mentereng banget. Lempet klambi mumpung apa ki jenenge? Nganggur. Heeh, nganggur, prei tanggapan toh, guys. Yo bar kebayake dinggo ya diumbah ngono. Sing rapi. Ya kudu sing rapi toh ya, nek gak rapi ya piye? Perempuan. Aduh. Perempuan, aduh. Aduh, bukan ya? Aku langsung kaget. Ya apa ini? Dilempiti ben rapi, wis. Ini baju zaman perjuangan loh, Pak. Ah, ini baju pertama kali. Iku baju pertama kali, baru terus lagi iso tuku ya tuku iki. Gak ana benike lah kuwi. Ya ampun, piye iki? Cek beas. Wis diuculi Kak Budi iki benike, Cak. Iya, benike wis diuculi kabeh kuwi. Nah, iki klambi-klambi nek dienggo ndomas, dienggo gambyong, sedap malam, ngono kae. Jadi ini prei tanggapan ya diumbahi. Ben wangi. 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 Mekaten. Iki. Selamat datang ya, guys, di rumahku. Ya, ini sesuai request. Banyak loh, Mbak, sing request. Banyak tuh sing request lala. Ada request rumahku. Kak Budi, omahe Kak Budi. Eh, asli niki aku gak di omah, iki omahe Pak Mbokku ya. Wong kok Nah, iya, Pak. kok request rumahku. Aku di omah, guys. Iki omahe Pak Mboke. Duwene omah keong. Ku di omah. Dongak iki iso di omah dhewe ya. Amin. Kita doakan Kak Budi ya, teman-teman. Doakan, makanya ditanggap, Cah. Makanya ditanggap ya. Udah malam ditanggap. Ya, ditanggap ya. Ben aku gendeng tuku omah dhewe ya. Engko nek dolan-dolan ning nggonku gak apa-apa. Oke. Nah, oke ya Allah. Klambi-klambi sedap malam, oke ra karuan. Bahaya. Jare-jare ya ora diwiru, lah lah lah. Wiru dhewe to, Pak? Eh, nek lagi pengen wiru ya tak wiru dhewe sih, tapi nek lagi males ya disetrika ngono kae. Ya ampun, ya ampun. Lihat merah, merah, merah. Merah merona. Iya. Jangan kayak genjomu, Cah. Nah iya. Merah. Lho iki kebaya pertama kali aku melu sedap malam, guys. Iki kebaya iki pertama kali aku melu sedap malam iki kebaya iki lho. Apik lho iki. Iya. Aku Baju melu Sedap Malam kenangan. Ki wis pirang tahun ya? Berapa tahun toh aku ikut Sedap Malam ki dari Tahun berapa? Dari SMK kelas 3. Jadi aku lulusnya tahun berapa aku? Aku lulusnya aku ya lali kok, eh. Iya toh. Kita sekitar 4 tahun ya, 3 tahun atau 4 tahun ngono aku melu Sedap Malam. Dan ini kebaya pertama kali aku ikut Sedap Malam. First time. Iya, ini kebaya aku pertama kali. Aku jahit, beli kain. Beli dhewe, Kak, kain. Apa ini? Kainnya iku. Iya, kalau yang kayak yang gini-gini kan biasanya kan dapat seragam dari, kalau apa sih jenenge? Nek anggota Sedap Malam ini kan sing gawe Oh, iya. dikai seragam kebaya. Tapi nek sing iki pertama kali aku beli, guys. Oh my God. Ki aku tuku dhewe dhisik. Dhewe. Iya. Baju pertama kali ikut Sedap Malam. Dhisik sing ireng kae. Saiki sih rada ireng sih ya. Tapi gak nemen. Aku wedoke kaocan. Alah yo. Wong. Jan Kak Budi cuan. Alah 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 alah. Aku ki ayu dhewe pokoke. Ayu nek dhewe. Oh lah. Ya, padha. Ayu ki nek dhewe aku. Nek dhewe. Dewi. Nah, iki dua iki, Ding. Lo biru iki barang. Iki lek dhisik tuku siji-siji sik, perintilan ngono kae. Kayak nek dapat job disisihne tinggo tuku kebaya, tinggo tuku jarik, ngono. Jadi kan sedikit demi sedikit gitu loh. Nggak langsung breng. Jadi gak enak, guys. Kan berproses kan. Oh, berproses. Tuh. Oke. Bayar. Ini baju biduan ya? Kebaya wis banget iki lho, cilik banget aku wisan. Tunggu mbok ketoke pas ya landang. Astaga. Sebenarnya. Ya ampun, piye ngene iki? Eh, klambi wis suwe banget iki. Alah, terus ditanggap aku iki. Iki mbok apa ya lah? Ketoke pas Ya dan apa ya, sebenarnya. ya ampun. Nah, Jal. ki bener mburi ta sebenarnya. Eh, pas. Pas gak ta? Ketoke pas, bisa aku cilik banget kok eh. Yes. Iki piye iki, Kak? Es. Yes. Apa? Anjir. Wes, lah aku nek nyanyi gue kalah. Malah ada di biduan loh. Lah yo. Ya ampun. Ya guys, kebaik Kak Budi bisa di apa, Kak? Apa nih? Iki apa enggak? Disewakan kayaknya. Loh, ya ampun. Lo sedang soalnya di sama aku cilik. Kecil apa dirimu, Kak? Duh. Ya Allah, di sana jiting aku. Sumpit gak coba. Ya ampun. Wis. Pas. Loh, wes seneng nyinden pas acara jam malam gue iki. Kudu Ngene iki iki ya. bagian nyoteng kok ae. Loh, lah piye to? Ya pisan-pisan yo kudu nyinden kok yo. Suara kuwi anu, Kak. Kudu terpesona. Merdu. Oh, Merusak dunia. Enak yo. Jareke rong tau wiruan, eh wis diwiru ding iki. Wis ana wirone iki. Heeh. Tapi ya rada ajur sithik iki. Disetrika sedikit. Soalnya aku nek wiru piye ya? Wiru alami, eh wiru alami. Apa ya nek jeneng maksudnya? Heeh, wiru gawean tangan iki rada angel. Nek lagi pengen ya iso, nek lagi gak pengen ya alah lah angel ra karuan aku ngono. Gitu, guys, heeh. Jadi nek jarik-jarik ini ki nek gak ono mute dinggo miru ngono kae ya wis disetrika ngono ae. Golek gampang. Asline ya males. Males aslinya. Umumnya. Nah, Iki aku dikon nganggo iki ta. Ya gak apa-apa. Nggo kuwi ya kan rampung ya. biru. Untung iki nih cocok ya jilbab. Lah ya cocok lho, biru iki ya biru. Oh, wes. Ya wes, lho kuwi teko akhir ya. Ya, oke. Saya dibeneni. Jan kacil iki dolanan iki tulung. Tulung. Tulung, ya ampun. Perdamaian, perdamaian, perdamaian. Tapi pas banget. Sudah lagi ya. Apik no, nah wis sudah menter dhewe engko. Menyala. Wah, lah langsung Sang menter. bintang. Sang bintang. Liyane nggo biasa nggo lah full payet dhewe lho, guys. Guys, beh. Heboh era. Nyoks apa ini? Sing kurang siji kebayake. Ya sabar ya, teman-teman. Kayak room tour. Habis ini kita room tour rumahnya Kak Budi. Rumahnya ibu bapakku. Oh, rumahnya ibu bapaknya Kak Budi. Aku kan di rumah, guys. Es, jare kok sik wae yo, yo. Oh, apa ya, Kak? Kayak niki kene sik wae. Ya sudah semuanya. Yaudah. Oke, mari kita room tour. Room tour, teman-teman. Kita mulai dari sini. Ruangan sini ya. Iya. Sini itu ruang tamu. Jadi kalau nek nopo-nopo tamu ngono kae. Nek kanca-kanca teko ngono kae ya di sini. Ini nganu tuh, Mbak. Nek soalnya Ada sound bisa, itu buat apa? Musikan juga bisa, tapi go ngono mike. Kak Budi nek latihan itu yang kene karo horeg. Dadi iso latihan kan ono sound-e dhewe to aku. Dadi iso ya. Yes. Itu. Tanggapan jisan ya. Yes. Ada TV juga dua. Jadi pilore jarang di apa kuwi jenenge? Di delok, delok. Mergane apa, guys? Mergane TV loro rusak kabeh. Astaga. Gitu. Padahal TV-nya segede gaban loh, lihat ini. Loh, semuanya loh. Berapa ini, Mbak? Berapa? Berapa ya iki? Gak ngerti aku pirang inci iki. Ini lama banget nih. Terus kalau ngene kok. Wes rusak iki. Udah lama. Dirosokkan aja, yes. Dirosokne. Dirosokne ki sire piro iki? Piro ndek iki nek ditampa kae? Lali aku. 1000. Iya. Gak ngerti aku, padahal tukune ya lumayan. Tapi gak ada rusak ya. Ini tuh. Gitu. Mari kita lanjut. Ini ruang apa ki jenenge? Makan. Parkir. Parkir. Itu makan gitu. Ini apa itu jenenge alat-alat punya bapakku. Bapakku kan kerjanya di bangunan gitu, kayak proyek gitu toh, iku alat-alatnya gitu. Rada reget ya, guys, soalnya jarang banget iku diresiki. Dipakai. Heeh, sing dhuwur-dhuwur sih. Terus nek sing bawah ya rada mayak lah. Dan ini motor pertama. Perjuangan. Heeh, motor perjuangan iki. Loh. Supra ini motor perjuangan iki, guys. Perjuangan. Lo masih berdebu loh, guys. Iya, soalnya ini sekarang udah jarang dipakai sih. Jarang dipakai. Ya hampir gak pernah dipakai iki. Itu. Nah, terus ini apa sih jenenge? Motor kedua beli ini. Dulu pertama kali Sedap Malam juga pakai motor ini aku. Aku pakai motor ini. Ini motor perjuangan banget ini, guys. Di trail-trail kayak jalan. Ning Jawa Timur, ning Klaten, ning Purwodadi, dhisik kok Jupiter iki. Ya Allah, iki jangan berjuang banget iki. Sangat berjuang banget. Habis itu bisa beli yang Vario di depanku. Begitu. Begitu, guys, Vario di depan iku loh. Di sono, Oh, di sana. Vario. Udah lihat tau kalian tadi kayak ada deh. Ya ampun, ada deh mau. Cocok itu. Kandhane kok wis sok wis sudah nggo kuwi ya. Jangan menyala kayak ketok, guys. Ayo kita Kita lanjut lagi. Itu kamar aku juga. Kamar Kak Budi. Ini. Tuh. Lihat, ini kamarnya. Oh, rapi sekali. Sederhana, Besti. Rapi Sederhana sekali. Kamar aku. Kadang nek lagi pengen yo tinggo adikku nek aku gak nang omah ngono. Jadi kamar ini satu untuk bersama. Aku karo adikku ngono. Pakai semua. Ya, ini ada tempat makanan gitu. Kita Di ke sini belakang. Dapur kita. Oh, dapur. Ini dapurnya, guys. Ini dapur aku. Di sini kamar mandi. Gitu. Di sini ada sumur daerah itu. Oh iya, aku lupa ya. Oh, iya, Kak. Eh, Wulan ngewaki aku sik ya, Lan. Kita Astaga. Masak-masak dulu ya. Ya kan aku kebanyakan ini. Kamu Gak masak, apa-apa. Kita harus masak ya. Masak apa hari ini, Kak Budi? Kita harus masak hari ini. Kayaknya ada apa ya? Oh iya, masih Apa itu? Kita goreng lele. Oke. Lele. Iya, nanti buat kita makan ya. Kita makan. Karena hari ini khusus acaranya apa ya? Apa ya? Acaranya apa? Aku nang kondo pakai aja kondo. Eh, nggak apa-apa ya, hari ini birthday-nya Kak Budi. Yeay. Hari ini birthday ulang tahunku yang ke-22, 3 Desember aku. Iya. Jadi hari ini hari aku lahir. Dia merahasiakannya dari teman-teman. Mergo aku wedi. Ngono ae Pak Ibu ki sebar foto-foto sing Ragena, ragena nak Ya ampun. Ketok kabeh. Jadi aku adalah orang pertama yang tahu. Aku merahasiakannya Merahasiakannya. Dari teman-teman, terutama Bima sama Tegar. Wes, Waspada. Harus waspada aku nek karo kae. Soalnya dia yang memegang foto-foto aibku. Tenang, Kak, videonya diupload seminggu kemudian. Iku diupload seminggu sakwise ya. Aja sesuk. Lah, nek sesuk ya Oh. Emang sedina ya ora mas Eh, Kak aku. Budi, Kak Tegar nganu ndelok. Apa ini? Nonton. Loh, Tegar sering nonton kok. Apa meneh iki review rumahku ya. Wong mesti nonton sik dhewe. Pedhi aku pokoknya. Default. Yo, dan goreng. Tapi aku goreng lele ini rada wedi, guys. Apa blas ini? Eh, ya ampun. Mbak. Eh, ya tapi enggak aman tuh. Ini lanjut aku kok enggak, aman, aman. Eh. Aku kan pedhi meletek ini lho. Iki gandeng dino iki bae gak dodol, dadi yo takon wae lek masak wae. Soalnya Mbak hari ini Ya ampun. Libur jualan. Apa? Istirahat dulu. Istirahat ya. Pas banget gak jualan. Iya. Ini juga ada sun loh. Ada sun juga di sini. Masa aku ini? Ini juga ada sun ini. Ya. Jadi aku kadang nek gabut ngono masak ya nyetel musik gue. Ini juga suaranya belum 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 Pasti goreng horeg banget. Enak. Oh, enak. Ini ulang ya, sing Yes. malek lelene ya, Lan. Takut ya, Kak? Nah, aku dia. Soalnya lele iki dirawat. Doh ngono wae. Oh. Nah, Eh, balik. Eh, loh, bener kan lo kaget. Eh, siap, siap, gitu ya. Oh. Kita lihat ya, Wulan iso masak ora. Oh, meragukan aku. Oh, ya benar no. Tanya Pak Sri yang biasanya masak sama. Hah? Tanya Pak Sri yang biasanya masak sama. Masaknya apa? Masak sego. Masak sego tok aku ya iso lan. Terus kita tunggu sampai garing. Kita tunggu sampai garing. Bisa berarti. Saya 3 tas salah, atau 10 tas ya. Digoreng apa dong? Digoreng apa iki? Jadi goreng apa masa ya sak wong siji, itu sak wong loro iki yo. Nggak habis, guys. Porsinya sak wong loro pokoknya ya. Ampun. Harus gemuk. Ya ampun, jangan letak gitu. Iya, harus gemuk. Itu tawon itu tumpah bis tapi goreng tok. Iya. Ini nyambung toh, Kak? Apa nih? Sama kamu. Iya, ini rumah bibiku. Oh, Eh, toh, aku. Lalu lihat dulu, bledok tuh. Nah, dasar wani. Siap loh, Kak. Pokoknya hari ini kita merasakan masakan dari Chef Wulan. Padahal tinggal goreng. Lah yo, padahal tinggal goreng. Sedumah sapa sing masak sapa ki piye? Kamu ini bukan goreng ya apa ini? Gak apa-apa kok yo. Perjuangan. Bersusah-susah dahulu. Nanti kita makan banyak kemudian. Mantap. Boy. Sabar ya, ini. Jangan ya. Coba aja tuku dhewe. Tuku dhewe itu pasar. Tuku ibu. Di pasar, guys. Lho toh? Kowe kok. Aku ki wedi yo, guys, goreng-goreng lele ngene iki. Makanya mumpung ngerti Wulan rene ya tak kon goreng wae. Kan garing Wulan. Mana gak garing nek di maam gak renyah kok. Gak enak ya. Sabar, guys. Aduh, ya ampun. Gimana gegas lan? Enggak, Pak. Ini tutup, tutup apa ya? Duh, Kok tutup sih? Apa lu? Saringan apa? Saringan. Saringan itu. Saringan toh. Gila, ini. Nah, ya pinter no eh. Dan kita akan share. Aku tahun depan mau daftar Master Chef. Master Chef iya. Kok terus buka rumah makan ya. Dan ini kan bar ikut ibu kan buka rumah makan. Iya. Iya kan? Cek, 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 cek. Kayaknya hawanya panas banget. Oh, panas banget. Kok apa sih Sing awal yang bahaya. Loh, lah jenenge konten ki ya ngono kuwi kok ya. Lagi iki lho. Goreng lele nganggo kebaya iki lho lagi iki. Pokoke nek nggon ning nggon aku kudu sarwa manut pokoke. Gak manut. Panas gak apa-apa kok kebaya aku karo garingku karo dengan garing kok. Dia bermulai tanggapan kok Sukoharjo udan terus saya ya Allah aku. Urung sempat ngombahi terus diombahi di ikut. Ya kan? Eh, Aman, aman, aman. Pokoknya sing goreng kowe aku sing nyemplungke ngono. Lancar. Udah, guys. Jangan, jangan diperhatikan. Wes ya Elan, kita ada coklat men. Itu coklat. Overcooked. Golden brown. Kita masukkan lagi lelengnya. Nek masak liya ngono wani aku nek lele ngene iki gak wani aku. Heeh, mergo kuwi. Beda sih iki lho. Kadang blok kena minyak ono panas ora karuan kok. Nah. Engko baru langsung ditepakne jelas tikar ngono ya. Kita piknik rumah Kak Bibi. Kita piknik, kita pesta di rumah. Soalnya pecelnya dina iki libur, guys. Pecel, gorengan, serba asem, pokoknya serba makanan ngono ki libur. Biasanya jualan. Biasanya jualan, cuma hari ini libur. Istirahat capek gitu. Ya wis mangane lele ya goreng ke lele ngono ae. Serep mau dodol ngono tak kon ngrasakne piye pecel enak banget. Kuli. Heeh. Tegare anggerene wae imbuh ae koe. Sekentang-kentang iki ya tegar koe. Gitu. Saya ngapa barang lah. Ana kocok ya ngapa bae. Boleh. Yo esuk nek sudah nggo kuwi ae ya. Enggak mau. Loh, lek mau. Malah dikira bukannya angel kok. Gak apa. Masa ini model kan kebayaan akeh wae. Heeh. Lah yo. Tapi nek kudungan cetok yo gak pas ya. Jadi ini nggak hilang ya. Heeh, merawang. Gulanya menerawang. Jadi gue cari sisan kan ketok aku jadi aja. Piye? Ame takon jare gue jare malah nesuwi. Repot, guys. Oh, ya enak nih sore kita cepat kok. Aku udah kena foto ini semuanya Gak apa-apa. Banyak foto YouTube ya. Berarti lelenya bisa enam gitu. Jadi yang langsung wis digoreng. Terus ana sambel ning kono, terus ana lalapan, wis pokoke. Nah, ini cuma pesta. Pesta di rumah. Berarti tunggu nanti malam ya. Aja, aja. Iki kok nek nyaput iku suwe kok. Seminggu sakwise review omahku iku lagi diupload ta ya. Aja engko bengi, nek engko bengi ya isih bedheku kan. Ayah aku langsung selamat. Mau samar aku. Jadi wis nyambel, dadi yo gak usah nyambel. Oh, tinggal goreng. Heeh, sik tak jemuk aja sik. Iya. Hasil gorengan dari Chef Wulan. Warnanya ya ayu tapi mbah kok rasanya ya. Aku kan goreng kok. Terus kan dulu gosong kan. Wah, bangetan. Enggak, Budi spesial. Aku tiga gosong dhewe, guys, piye. Iya, makasih. Ya iya. Gak kok. Katanya garing dan crispy. Oh, crispy pokoknya. Overcook nih. Overcook. Overcook ngono. Oke, setelah dibereskan, kita masukkan sini. Dasnya foto ini, guys. Gak popo. Kita ini. Ini aku aja ya. Bisa kita tolong. Oke, sudah jadi lelenya. Mari kita santap. Kan teman-teman. Kalian di sini tuh akan disajikan makanan oleh Kak Budi, tapi disuruh masak sendiri ya, teman-teman. Lah iya, tamu kok kon olah-olah dhewe, tamuan dhewe. Ini. Ah, apa? Aduh, ketemu Lho, saya. Oh, damai metu kan? Ini kita taruh siang dulu nih. Kita makan dulu ya guys. Sekian guys review rumahnya Kak Budi sesuai request kalian. Ya beginilah kondisinya. Beginilah kondisi rumahku. Terima kasih ya untuk teman-teman yang sudah apa ya request untuk request rumahnya Kak Budi. Grebek rumah aku. Kok grebek? Review grebek ya aku malah wedi aku. Apa kok grebek ya ampun. Ya ampun. Review maksudnya. Oke, terima kasih Mulan. Terima kasih, Ya, Kak. bye-bye. Hati-hati di jalan Ya, ya. aku mau pulang dulu. Oke, tetap. Hati-hati, sehat Ya, ya, Kak. oke, dadah. Guys, kita pulang, guys. Aduh. Yok apa ngene iki, teman-teman? Kita bersama Derak ini. Duluan ya, Kak. Ya, dadah. Hati-hati ya, Lan. Balik yo. Ya. Iya. Lah kebayaku nek digowo ki piye? Wulan! Kebayaku nek mbok gowo ki piye ta? Kebayaku nek mbok gowo ki piye? Loh, kebayaku nek digowo ki piye to kae? Apa sih to? Apa, Kak? Kebayaku nek digowo ki piye to? Oh, ya lali. Kebayaran dicopot guys, iki dicopot sih. Soalnya sesuk nek dienggo apa ku jenenge nyambut gawe kok malah bingung aku. Ya Allah, Ya ampun. Kena srengenge panas ora karuan, kileng-kileng mesti aku iki. Enggak. Aku saya kileng-kileng. Panas lan, gak nggo sendalan. Lalah, lan. Panas lan. Aduh. Lu tau, emang dipasangke. Panas lan. Yuk. Lah ya kebayaku digawe piye? Lah aku sesuk lek ikut tanggapan piye? Iki piye to, Kak? Wis cepet lah. Wis wis ta, Kak? Wis. Apa ana sing kari? Gak ono. Balik gak apa-apa. Ya oke. Hati ya nek bali ya. Saya, Kak. Heeh. Iya. Kebayaku tanggo kerja sesuk kok.